Keneng opo sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku menteke wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Kasan rangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe lara marang tresna. Iki wis dalemku pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atiku. Kita lagi bareng You Are Dala Media Production di mana Bajang Receh. Ada Lidong Receh. Ayo mas. Yo. Asasan nengen sirodo. Satenane tetirku sing jawabe, sliramu keto ati keto lambe. Wis kapan dirasakan mas rumono tangisku, becikku ilmu samuripku. Mari kasan rangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe lara marang tresna. Iki wis dalemku pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe lara atiku. Sepurane yen gawe lara atiku. Oke, pupusin longso tadi udah dikasih spesial buat bosku.